Bonya, sayuta. Nggih. Talangi sik. Saking sinten? Saka Pak Ferry Suranto. Raden Ferry Suranto mbiyen tau ngundang awake dhewe ning Tangerang. Matur nuwun Pak Ferry, mugi ora lokak ning saya kebak. Ngapa lho? Ngapa? Kok anggo Ora apret wong aku ki mengo ngene iki tambeku sampluk ming dadi makrek. Ora kok maido. Ya, terus sing karo tengah. Heeh, didongke kanca-kanca presiden. Wah, jan. Wis. Ya, didongke iki sinden-sinden kuwi. kula? Lah iya iki dienggo saka nggih. Pak Ferry dienggo sinden-sinden. Nggih. Wiyagane oleh ora iki? Empuk kok ya. Wiyaga wis mulai do. Emang. Iya, wiyaga urung cair. Nah, Pak Ferry nonton kok iki engko rak ndur transfer meneh kagem wiyaga. Sing iki wis dinehke urung? Wis. Urung, Ding. Kira tak dadekke siji karo celengane wiyaga sing ning rekeningku. Sing wiyaga lho. Sing 44 kae lho. Ayo tak dadekke dadi 45. Terus kok dibagi bareng. Iya engko dibono santai wae. Kok trima ora, Cah? Trima ora ayo. Ayo. Munio serentak. Ora. Ayo. Ora ning aku wae yang dijokke. Coba tarenono, trima ora? Lah trima ora? Trima ora. Kupingmu krungu ora? Lah nek trima ya aja kon aku kon jalukke tinjalukke ngono. Sing ngomong ngono sapa ora ana wong gawe-gaweane kowe wae. Maksud mboten lho. Jenengan nek oleh transferan menggari ngemehke ngono lho maksude. Kon apa? Ngenehke. Kon ngeneke sapa? Neke sing dikeki. Arep nggo ngopo? Ra wis do cukup to. Senengane nek karo dhuwit kok do saru lho tak. Wis tak gawane sik. Argo ngapa? Hah? Aku kebutuhanku akeh kok. Arek nakal ya. Dadi nek nek aku pelit ora apa-apa ning sing dadi nyatane. Iya. Lah nyatane pelit ra? Heeh. Anu apa? Yo, sing luwih utama saiki ngaturi ibu guru saka SD Sengkan Kanisius kene. Yo, adikku wedok Mbak
Ganes. Oh iya, iki mulang neng kene nok. Oh, mula dadekke bintang tamu sing ra bayaran ya iki nok. Iya. Ya ora apa-apa. Ayo jumeneng Mbak Ganes ya. Ngadeg mengarep ya. Wah, lah iki pedalangan ya pinter, karawitan ya pinter, joget ya pinter. Wis bejo kan iso sengkan iso ngerengkuh panjenengane dadi guru. Kowe dadi guru apa Pak Bon to? Pak Seno. Ngapa? Kula nuwun. Ya. Pangabekti kula konjuk Pak Seno. Ya, ya tak tampa. Kanca-kanca warga laras. Kok suaramu kaya wong pekok to? Pak Seno. Ngapa? Lah niki bot-bote kula niku ki teng SD Kanisius Sengkan. Ora ajane kowe iki dapukmu apa nang kene Lah iki? kula mboten digugu kalih murid-murid. Ora Kula ki ndek murid akeh do antik-antik Pak Seno. antik-antik piye? Lah pendak kula teko malah do lunga. Ora maksude kowe iki guru apa nang kene? Kula guru sejarah, Pak. Oh, Kalih sejarah. double PPKN. PPKN ki apa? PPKN itu pendidikan kewarganegaraan negara Indonesia, Pak. Oh, heeh. Iki kok kaya malah kaya kae lho, Susan. Pak Seno. Ngapa? Derek Gladi Wanuh Pak Seno. Heeh. Ugi wau wonten titipan dari Bapak Ibu guru karyawan karyawati SD Kanisius Sengkan mengucapkan banyak napa lho Mas? Tak kecantol Pak. Mengucapkan banyak terima kasih untuk keluarga-warga laras. Nggih. Kagem Pak Seno. Ya. Ewatine sampun 5 bulan punjul titik. Kalau riyen rak nganu to Pak le pesen tanggal. Pak Seno kedah meluangkan waktu sekali untuk SD Kanisius Sengkan. Nggih gandeng spesial ulang tahun yang ke 50 nggih Pak nggih ngaturaken agung ing panuwun dene Bapak Seno sampun paring napa jengane kalau dengan wedal kagem keluarga besar SD Kanisius Sengkan. Tepuk tangan. Apik lho iki. Lah nggih aku kan guru PPKN karena sejarah Pak. Oh, kowe aja sok gelem dadi guru sejarah. Lah pripun mergane Guru Pak? sejarah esuk sak rambute rontok nggon mburi. Oh, Tenan rontoke Brondol. mburi sik, mergane Lah, mikir mergane- masa lalu terus. oh nek sejarah mburi rontok Pak. Heeh. Oh, njur apike kula dadi guru napa Pak Seno? Pokoke aja guru sejarah, engko rambuke rontok mburi. Nek rambuke rontok dhuwur ki guru agama. Lah mergane pripun? Hubungannya dengan yang di atas. Lah mikir agama rontok dhuwur, mikir sejarah rontok mburi. Akon mikir napa Pak? Kowe duwe penyakit wae men rontok kabeh. Malah kon duwe penyakit ora. Bu Sri, tenan to dadi wadal to Bu Sri. Padahal riki lho Pak Seno, Piye? guru budaya niku enten kalih. Sapa? Kalih Pak Eko nggih sik rada ndablek nika. Ning duka lako kula malan sik dibantenke teng riki. Ora apa-apa wong kowe iki mbiyen SMK ini seni pedalangan, to to? Mboten. Pedalangan kowe iki mbiyen Oh. Oh nggih napa? Oh nggih. tari apa pedalangan? Mboten kula riyen saking sekretaris administrasi, Pak. Lha tenang kok ngayal, Pak Geter ya tukang maido. Riyen niku kula saking sekretaris, Bu, malah dadi geguyu. Sekretaris ngendi? Kearsipan barang godean. Oh. Sleman Barat kulon niku, Pak. Lah kowe kok ora ngakoni nek lulusan SMKI? Kula niku sanes SMKI riyen, Pak. SMKI to? Nggih rencana jeng mriko ning pas tes pedalangan kula mboten katut. Ora sida to? Dereng sida rencana jeng daftar malih tahun ngenjing, Pak. Oh, kok tahun ngenjing arep. Nyuwun pangestunipun mugi ketampi nggih, Pak. Ya, ya ora apa-apa. Wis, kowe arep ngaturke apa kagem SD Kanisius Sengkan ki papan nggonmu golek dhuwit? Parus ngersakaken menapa wau, Pak? Ngersakaken menapa Parus wau? Rujak jeruk dijogeti apa mau? Oh, Iya. nggih. Heeh, iki apa? Oh ya, rujak jeruk dijogeti. Mbak Ganes. Oh, Bu Ganes. Oh, wis Bu to kowe iki. Dereng tasih nyonya Nona. Nona. Iki enten anak-anak kula teng riki, Pak, kan saru nek ketok tuwa. Oh, iya. Ndek anak siji wae gek wingi kok pun di. Nggih. Berarti wis duwe anak to kowe? Ayo wis mau disebut Bu, ora sok muni Alah nona-nona. gek 2 tahun kurang kok, Pak. Anake. Nggih. Oh, anak arep nona ya anake dipateni wae. Ah, mboten Pak
isen kula guru sejarah ya mosok lakune nggih. Iya guru ya iso di. Nah, niku kuwalat kali guru PPKN niku Pak Seno. Ameng guru kaya kowe kok malati. Iya. Aduh. Guru suarane cilik raja macam. Ada anak. Sing jeneng guru iki padahal kudu berwibawa. Begitu mlebudek ngono wis pasang muka sing tegang langsung. Anak-anak ngono wis bocah iki ngampet nguyuh kabeh wis keluarkan buku. Nah kowe mlebu tik-tik-tik anak-anak. Oh, sing mburi dhewe terus ngumbulke balon. Pak ning kula ditresnani lho karo anak-anak riki, Pak. Oh, apa? Nggih. Senadyan kula kira dok pripun ning kula nek pas pelajaran do gila kalih kula, Pak. Oh iya, ya mesti wedi karo kowe. Wah, jan Pak Seno nggih minangkani nggih, Pak. Pamundutan. Rujak jeruk. Nggih. Ya ora apa-apa ora. Suaramu apik kok. Ter nek barbayan palih kinyis-kinyis ngeten iki nggih benten to, Pak? Piye? Nggih. Bareng apa? Mboten. Anenten anak-anak. Ah iya kok ya mamur wae. Anak jangan ditiru ya Bu Guru kilap. Rejeng. Toh. Rejeng-rejeng iris. Ya suarane ya apik kok ya. Nyambi nyinden apa piye? Mangke Bu Sri pripun nek kula tinggal? Ora apa-apa. Kula iki ngaten lho Pak Seno, kula iki gadah incon setunggal Pak Ekomon nggih. Nek rika ndablek kok kula njur ajeng tiru-tiru kan nggih mboten apik to, Pak. Oh ya wis. Lah nika nek kula mboten mangkat tiru mboten mangkat Bu Vero barang niku napa? Bu Vero. Ya, sing endi? Mbuh. Cantik lho, Pak. Kabar race ya nek pas dinane ora ana pelajaran sejarah utawa PPN, nah kae begini. PPKN Pak Seno. Pembayaran pajak. PPKN, nah kuwi bengi engko melu ra apa-apa melu wayangan aku ra apa-apa. Siap. Nah. Lah kula cemrintil kok, Pak. Ayo, lu tambahan golek-golek dit. Ayo. Ning nek pas esuk ana pelajaran sejarah ya ora usah melu, engko ndak kowe micek nang kelas. Pak Seno. Ngapa? Lah nek kula to nganu, Pak, ketoke nggih saged to, Pak. Iso piye? Nggih saged turu. Saged turu piye to maksudnya? Turu teng kelas, Pak. Lah iya, mula nek pas esuke ana pelajaran ku nek misale ditakjak, ayo Nes melu wayangan. Oh, sesuk-esuk kula mulang ya, Pak. Ya wis, ra sida. Nek sesuk-esuk kula free, ndak ada sejarah. Ah, mangkat. Waduh, Pak Seno. Lah mongko niku dina Senin tekan Setu gak, Pak? Ana sejarah kabeh. Enten. Sing disejarahke iki sik to. Pak Seno. Riki niku murite itu terbanyak sak DIY lho Pak. Wah, jangan salah lho Pak. Ki nek SD kan iso sengkan. SD kan iso sengkan. Lah ning nek sejarah saka Senen tekan Setu kuwi sejarahe sapa? Ku kok sejarahe wong tuamu barang tok mulangke. Nggih mboten to, Pak. Ya wong cukup njaluk ro Bu kepala sekolah, Bu, kula sejarah anu Senin sampai Kamis saja kan wayangan ki oke-oke Jumastu ngono ta. Oh, Ibu midhangetaken mboten Pak Seno ngendika. Dadi nek sejarah niku seminggu pisan mawon. Enjing kula ganti guru liyane mawon. Wong sejarah Gajah Mada. Pelajaran liyane. Sejarah Gajah Mada ki dirembuk rong dina wis rampung kok seminggu. Terus Gajah Mada adus barang ya dirembuk. Pak Seno. Piye? Tan kendatan saja cawes Cengkak iki cengkok kaya cengkok ana ya apa cengkok suluk. Iya.
wis cepet ngono lho, ora kokean cengkok ning malah blero. Ha iya. Oke lho sing sinden. Malah ambiar, Pak. Iya. Terus kita dia jambe. tur aku seneng karo sinden sing duwe karakter ngene iki seneng no. Iya. Rujak iki necer jero. Pripun to, Pak? Ana murid-muridmu kok le. Lah nek jeruk napa jerem? Kok wis masih but napa nggih? Paling jenengan kleru lek midhangetaken Pak Sena. Iki necer jeruk ngono wae kok. Oh. Ngono ya. Nek jenengan ambegan lho, Pak. Oh iya. Neng layah lambah-lambah. Enak. Gula Jawa lombok. Lombok apa? Rawit. Lombok rawit. Ora suwe. Nora suwe bapakne dole wis teko.
kilaf. Piye kilaf ngopo? Ngopo? Mimi, Pak. Ayo wis gek ngombe. Heeh, ora apa-apa kok ya ngelak kok ya. Ngombe ya, ngombe ya. Mimi, Bu. Milih sing endi? Pak Seno. Aku wis wegah aku tau. Aku sing nek dundang nang SD moh aku. Iya. Pak Seno, riyen tahun 2008 apa nggih nate ndereke jenengan to. Warga laras niku ki enem-enem. Ning enten setunggal sing awet. Sapa? Awet tuwek. Mas Likin. Oh, niku sakniki viral e. Iya. Ayo ya wis kaya kowe kuwi sing tak goleki sinden-sinden ki sing duwe karakter. Joget ya wis ora isin karepe joget lucu ya kudu wani gerak sing lucu tenan. Lha nek kula to namung sak sagete ngaten iki, Pak. Lho, ning ana sinden wis kebacut dandan ayu. Nggih. Dadi ilfil. Nek kon joget emoh karepe ming Wah, saya kamerane teng mriku. Ana asli, mbok aku di kamera. Pripun? Nyanyi ya, tembang kangen ya. Lali jandine. Kono lek ngendange wis ngono ana. Kuwi jenenge tidak totalitas nek gelem gedabikan kaya kowe sing tak senengi. Dadi joget lucu ya joget lucu itu namanya totalitas. Niki mboten lucu, Pak. Amargi wonten napa jenengane kembanganipun saking napa nika napa kendang. Lah iya ya ora apa-apa. Dene lucu paling jenengan salah persep waduh kecangkol. Kados sik jenengan ngendikake kala wau Pak Seno. Ngelmu iku iya. Kakone. Lho kok meng nyilih cangkemku kowe? Saka ngarep kok njur meng nyilih lambeku. Iya Pak Seno. Wah, jan. Ngelmu iku sing kae beda dhewe to. Ngelmu iku. Nek iki ngelmu iku. Wah, kuwi jane bocahe sugih cengkok. Iya. Kelakone kanthi laku. kula ki penjaga ambekan lho, Pak. Ya, iya terus. Kelakone kanthi laku. Tegese kas nyanto sani kok dadi bathukmu barang tukul laki iki ngono. Aduh ya ampun Pak Seno jenengan kok telaten tekan niki Pak. Kuwi ora kuwi nek saya gedhe piye engko. Dadal wae dimbanke. Kok pindah nggon. Pak Seno. Hei. Kula kok pengen nek upamane kan enten sing ngersakaken joget saking Sutresno sing teng Wingking. Nek upamane kula nyuwun ngambil setunggal angsal, Pak. Sapa? Apa? Adik Keswan Basitandar. Kuwi pernah adikmu kok. Adik, manut sama pun kakak. Ayo ngadeg. Ayo. Ngibing. Kakak Bantul. Oke, siap. Iki ya dadi guru mbiyen. Guru napa, Pak? Guru mutan. Kek sisan iki dangkatno bablas ning Setya Budya, Lek. Setya Budya pangagese tur angkara.
Wah, oh iya. Ora oleh ngarep ya nganu mburi, yo karo mbokne ya telaten kok. Pak Seno niki celemer Pak Seno. Kuwi ora kok kuwi iki saka nang jero weteng mbone wis celemer kok kuwi. Podar. Menggeh. Mulak nang rumangsani. Wong ki nek kempis-kempis dusu presake lho. Sapa ngerti nek ambayen. Usus buntu. Iya. Pak Seno. Piye? Nderek ndedonga. Heeh. Agem. SD Kanesio Sengan, Pak. Heeh. Mugi-mugi tansah ngrembaka kelanjutanipun saged mencetak siswa-siswi yang cerdas, ya. pandai, kemudian berkarakter, berbudaya, ugi mboten kesopen tansah peduli terhadap sesama dan lingkungan Pak Seno. Ya. Matur nuwun. Aja lali kok matur Bu Kepala Sekolah. Pripun, Pak? Senin tekan Kamis wae sejarah ya. Mengke rekomendasine saking jenengan. Wis aku ngopo Bu Kepala Wah, Sekolah. widanget mboten, Bu. Pokoke Senin tekan Kamis esuk Jemuah Setu ki melu wayangan. Iya. Wis tak gawe viral kowe engko wis beres. Iya. Aja kuwatir ya, Mak. Kok matur Bu Kepala Sekolah, pokoke Senin tekan Kamis sejarah wae. Oh, Jumat Setu mengke ngentek-entekke pahlawan. Iya. Asing disejarahke apa nek wis ora ana? Iya ya pancen bener ya, Mak. Iya. Ayo piye carane pokoke nggon nyuwun raketangku nek sak sampo jenenge 1 jam pelajaran terus dina digawe 2 jam pelajaran. Iya iso diku ngono ya, Mak. Iki mergo eman no. Eman tegese piye? Ki bocah potensi. Potensi nggon seni lan budaya. Engko ndak kesibukane minangka guru, lirin budaya ora berkembang. Lah ndak ora apik. Kesibukane guru lancar, dhek ya berbudaya berkembang. Ya apik ya, Mak. Ya jos pokoke. Ya adikku Ganes iki ya apik ya kendel bocah tenan. Heeh. Angel golek sinden sing kendel-kendel kuwi angel. Ya biasane ya do jireh-jireh. Sing wis langsung iso berkarakter kuwi ya apik no. Ya. Ya saiki Mbak Elisa or karo Salaso iki sing kepareng diaturi utawa dikersake dening SD Kanisio Sengkan. Ya. Mbak Elisa or karo Salaso. Heeh. Sinden saka Lambelu no. Iya pancen bener. Ya. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Niku yen bengi. Nek awan. Yen esuk sugeng enjang, yen awan sugeng siang, yen sore sugeng sonten, yen bengi sugeng dalu. Kuwi aku padake ki guru basa Jawa aku ki, Pak. Dadi Guru basa Jawa kok basa Jawa template ana mulite pekok kabeh. Oh, iki aku ngajar basa Jawa wis tau ya ngajar budi pekerti padahal. Oh, iya. Kuwi ana lanjutane. Diparingi matur nuwun, ditimbali matur dalem, yen liwat derek langkung, yen lebat nyuwun pangapunten. Ngono. Nek ngajari bocah kaya ngono. Nek carane ngono rada ngantuk, Pak. Dadi nek caraku rada dijeb-jebke. Dijeb-jebke piye Yo coba? digawe rada model saiki. Koplo. Dadine yo yen esuk sugeng enjang dendeng deng solololo deng ngono kuwi. Dadi murid-muridé betah. Terus Aku nek ngajari bocah-bocah kumpian basa Jawa kaya ngono. Tak jebke.
dadi do apal sugeng awan sugeng siang sugeng dalu sugeng sonten apal kabeh. Oh iya. Iya, aku guru basa Jawa. Guru basa Jawa berarti kowe biyen tau mulang SD. On sampun nate. SD Kanisius kene iki sing paling terkenal siswane jenenge sapa? Nek ning kene yo mboten ngertos. Nah, aku ngerti, aku ra sekolah kene aku ngerti kok. Kok saged? Ana 3 sing terkenal ning kene. Sinten? Budi, Wati karo Iwan. Oh, Budiwati kalih Iwan. Biar amung ning kene. Wih. Ning sekolah ngendi-ngendi? Lah iya, lah wong kelas jenenge mesti ini Budi. Ini Ibu Budi. Wati. Terus ini Iwan. Iya. Kuwi aku cilik ngal bapakku cilik biyen wae Budiwati Iwan kuwi wis terkenal. Terus ya, Pak. Kok sepene ora tuwa-tuwa kuwi lho. Iya. Budi yang menyiram tanaman terus. Iwan yo apa pergi ke pasar terus ya, Pak. Iya. Ning cek cara mbiyen beda. Nek mbiyen kae lagu apa basa Jawa mesti iki laron apa ngono kae. Kelingan. Oh, kuwi ana kaya ngono. Oh, lah kae suarane apa? Lho kae suarane motor mabur. Oh, ngono. Lho kae suarane mempil ngono kuwi. Oh, nganggo nada yo an yo. Heeh, nek basa Jawa mbiyen kaya ngono kuwi. Iya, sayange saiki wis ora yo, Pak. Wis Kudune. jarang-jarang nganggo lagu-lagu ngono lho. Lah saiki SD iki basa Jawane kowe nek takon aku marai kopior kok. Piye kok takon? Aku bolak-balik takoni basa Jawa karo cah SD iki ra iso. Mumet. Wah, angele ra jamak-jamak. Takoni apa? Ayo warna-warna, pertanyaan iki warna-warna, angel. Pokoke Angel. aku dhewe aduh modiar iki ngono. Aku yo ditakoni Pak soal nek kembang lombok jenenge apa? Ya aku ngomong kembang lombok menik. Kembang kambel apa jenenge kembang kambel manggar. Kembang tebu apa Bu? Ya sing kabur kanginan. Ya ngono. Kan lagune ngono, kembang tebu sing kabur kanginan. Iya bener kuwi. Ya bae ana jawaban ngono kuwi wis ana aku wis ngerti kok. Iya. Ayo saiki marai mumet gurune ya. Iya. Nggih, tapi yo Kembang lombok iki, kembang kembang kambil manggar. Bocahe seneng nyanyi jadine kembang tebu sing kabur kanginan. saking kreatif sekarang nih bocah-bocah kritis kok Pak. Yo saiki nek ditakoni anak-anak presiden pertama kita namanya siapa? Ngono kuwi. Ibu yang bikin soal kenapa saya yang harus bertanggung jawab? Ngono kuwi. Bocah macam apa ya saiki ngono saking kritis Iya, saking pintere cah saiki. Saking pintere. Sing jeneng guru ki nganti bingung kok besok kalau hari kiamat itu laut naik ke bumi. Terus gunung-gunung jeblok. Guru muridnya iso takon kok. Pertanyaan Pak, besok pas kiamat itu sekolah masuk enggak? Nah, kira-kira. Ya dek kebelet prei ya. Iya kuwi. Wah tunggalane. Aku ya tak omongi iki tak uncalke meneh pertanyaane. Oh, Ani, kamu pasti bisa ya. Presiden pertama siapa namanya? Soekarno, Bu. Wah, pintar. Kamu mesti belajar. Tidak, Bu. Saya tidak benar. Yang benar itu yang punya Tuhan ngono kuwi. Lama dijawab kaya ngono. Kebenaran hanya milik Tuhan, Bu, bukan milik Ani. Loh. Bocah ki macam apa? Saking kritis ya, Pak. Nah iya, bocah pinter iki. Dadine kaya kowe kuwi sesuk. Iya. Kowe iki saking pintere tur menjalar ke gejala pekok nek kowe. Saking cerdase. Tapi memang dadi guru kudu pinter luweh pinter meneh ya, Pak. Ya angel lho bener Pak Seno. Nek ngajari guru TK, guru SD kuwi jan angel tenan. Aku mbiyen ngajar bocah nggo maca, wah kritis tenan, Pak. Nggo maca piye? Yo ngajari bocah belajar membaca kuwi lho bu bude idi bude ngono. Kuwi bocah ki ra gelem maca. Trimo dhek dolanan TikTok. Kuwi bocahe dari enggak mau, Bu. Ibu kan udah dibayar sama mama saya. Terus ngapain saya belajar? Kalau saya nggak belajar, saya main TikTok kan ibu enak. Ibu dibayar tapi nggak kerja. Ngono kuwi. Wani kaya ngono Pak bocah zaman saiki. Lah aku kudu pinter nek misale ora pinter ora ngakali yo kalah karo bocah. Kamu besok mau jadi apa? Saya mau jadi anak band, jadinya saya nggak usah perlu membaca, Bu. Ngono kuwi jawabe. Loh, nek dadi anak band nek sesuk diapusi kepiye aku ngono.
oh iya nek dihapusi kamu besok bisa dibilang kamu nggak bisa baca 50 juta, nanti kamu dibohongin loh, harusnya 50 juta ternyata ditanda tangan cuma 5 juta. Sidane gelem sinau. Yo ngono kuwi dadi guru kudu nganggo disiasati pancen siasat pancen angel. Pancen bener kok. Apresiasi buat guru-guru yang di sini di Kanisyo Sengkan, yang dulu hampir nggak ada, sekarang muridnya jadi yang paling banyak. Paling banyak itu karena ada ekstra kulikuler berkesenian Jawa. Yo, saiki menang apa macem-macem jare Mbak Ganes yo karawitan joget. Wah. Iya, yo Ganes kuwi sing dipengke kon belajar karawitan karo anu dijoget kuwi. Iya. Tapi nek dhek iki gurune petok apa ora muridé saya petok ya, Pak. Mbak Ganes petuke kaya ngono apa anake iki ora petok. Petok kuadrat. Lho, dhek iki mengeluarkan totalitas sebagai orang berkesenian berbudaya ngono kuwi. Dadi kowe barang kaya kowe iki ya tak senengi nek joget ya wah biayaan ngono kae pancen ya nek iramane kenceng ya jogete kudu kenceng, nek iramane lemah ya jogete kudu lemah. Oh iya. Ngono ya mak. Dadi sik ngendangi iki ya mantep tung ngono seneng. Ngendangi mempeng, sik joget ming alun-alun ya wis. Ning ya ana, iya. Tung ngono ki wae wis rasah. Iya. Iya. Ya ono sinten sing kaya ngono. Kendange wis ngono tapi dek ya sing penting ngene-ngene wis. Ya emang karakter saya kayak gini kok gitu. Aku ramune ya. Aku diadang ning dalan iki bahaya. Ya wis ben. Ora apa-apa ya. Ayo nembang apa sak? Nembang mau wonten pamundutan napa nggih? Apa? Napa mboten wonten? Pamundutan sik tak goleke. Ya, tak goleke. Se meneng wae. Oh, iki kabeh panyuwunane Mbak Tatin. Mbak Tatin sedaya. Oh, ana kembang rawe. Ya. Nggih, kembang rawe. Kembang rawe. Ah, ya. Kowe anu apa jenenge? Ya iki ana pasumbang sa. Napa? Apa jenenge sapa Mas Fajar? Ya iki. Mas Fajar. Tunanetra. Ya ning suarane apik ra apa-apa iki nggo contoh karo adik-adik nadyan to nuwun sewu duwe cacat netra ning berkesenian berbudaya. Yo Jar. Fajar, ya ora apa-apa kene, ora masalah. Adoh iki omahe Klaten kono, mbuh tekan kene mongko picak lho. Ha iya. Oh, sepele. Iya. Monggo Mas Fajar belan-belan sini sama saya ya. Jangan takut, saya akan nyokot. Sini. Tampilin ini dulu, mic ya. Monggo Mas Fajar. Kowe engko sing nembang kembang rawe, Fajar wis sing anu bawa slendro apa Jar sakaremu? Lho kok malah matuk. Priksa sik apa piye? Mboten. Nembang bawa apa? Sing slendro. Sinom mawon ya, Pak. Sinom grandel. Sinom grandel? Lho, elak tanah. Ya. Ki nadyan to ora le sinau ya ming mergo anu ngrungokke kuwi nek kon maca ya wis ora iso. Lho ning wong wuta ki iso maca huruf Braille. Ta, Sa? Bisa ya, bisa digrayai ngene iki. Pinter deh ini. Tapi sekarang Braille agak sedikit dilupakan Pak Seno karena napa? Pengaruh digital jadi huruf Braille hampir dilupakan. Oh ya aja kowe aja dilupakan kuwi huruf sing nuntun kowe iso maca e. Saiki kowe karena ada Android ya berarti semua ya, ke Android. Semuanya mengira ke digital jadi prihatin sekali Pak. Oh, sayang sekali. Monggo kuwi mbiyen pertama kali wong wuta iso maca ya saka huruf Braille. Ya Helen Keller dulu. Saka ngrayai apa-apa kuwi. Lho maksudnya pripun to, Pak? Lah ya nek huruf Braille kan digraya to, wong hurufe menonjol kae dadi iso digrayai. Oh iki A, oh iki B. Oh iki. Apa iki? C. Oh, kowe iki senengane iki nang SD kok takon werna-werna. Ya. Memanismu hangu jiwan. Ayo, nganggere kleru pelok tak dedek cengelmu kowe ora. Sare kutina pelok kok. Agawe ruciting gawe. Agawe ruciting gawe. Aku pendak-pendak eneng cacat ngene iki mesti anggere tekan panggung mesti tak unggahke ana. Iya, tak nggo contoh karo wong sing waras-waras kuwi. Iya. Sing mripate iso weruh malah kon sinau tembang Jawa malah kuno ndiasmu ya.
Ya sekarang ada fatwa kan wingi napa nggih Pak? Ten omah niku kula nyenggih nyetel ringkitan panjenengan. Lah kok wonten suara apa marai ngantuk. Sapa sik muni ngono? Ada orang. Kanca kula niku. Oh, ayo. Marai ngantuk. Ora dong kok kowe. Nek kowe ora iso Belum ngantuk aja. wong. Oh iya. Kowe ngantuk karo ora padha wae ya. Mas Fajar nek ngantuk pripun, Mas? Nggih. Padha. Ya. Ana rara apa kang sinetya Wah nganggo dimenirke. Enak-enak. upama mundhuta rukmi tartantu tak turuti Kok iso tekan kene iki mau? Esek-ecet WA aku no. Oh, mangke dalu mayang teng pundi, Pak? Ngono ning SD Kanisius. Kula nderek nganu nggih, sowan nggih. Ya, ngono. Mbuh le nulis piye? Iya. Pripun Mas niku sing nulis pripun nek WA niku? nggih pakai suara jadi setiap kali HP itu sesuai dengan tulisannya maka suara itu akan muncul dengan sendirinya. Oh, nek basa Jawa ya iso. Belum ada Oh, belum. Dari bahasa Indonesia. bahasa Indonesia. Saya kirim nganu kok tulisan kok ya iso ngono lho. Dadi nyuwara iki HP-ne nulis dhewe. Iya. Saiki canggih kok. Iya. Canggih. Kok Aku jane wingi niku ajeng kirim foto, Pak. Heh? Ajeng kirim foto. Kirim Aja kaya kancamu lho. Kancamu si Jafar kae. Napa Kirim niku? kursi meja saiki ngopo to aku? Mboten lha wingi ra. Lha wingi ajeng kirim Lemari pojokan ruangan. Bareng tak takoni kowe iki ngopo ya parang ngono iki. Masuk mboten foto kula, foto dengkulmu mlosot iki. Foto meja, foto kursi apa? Aku lho ora weruh Pak. Berarti selfie tapi luput ya. Mboten kula wingi ajeng napa nggih foto kula rikala wonten Universitas Islam Batik. Nggih. SMA dulu juara 2 tilawah Solo Raya. Weh la elah. Luar biasa. Ajeng kula kirim kene kok mboten mlebu. Sapane? Fotone bulkotan bul napa? Bul fotone ra bener. Ya. Upama Ibarat wong numpak prahu lumampah tanpa pelah ing madyaning cala nidi temah gonjing angin cong neng pagulingan. ya matur suwun iku sing nembang ben Mbak Elisa ya Nggih, kowe Pak. mau wis diparingi ro Mas Gun durung Sampun. oh ya wis ya kuwi wae kok ya kowe wis tak omongi kok ya Nggih. Mas Fajar paringono kono caosana wis kono bali men dituntun kok gleleng Pelan-pelan Mas, tak tuntun. oh gleleng ora Awas, Mas. jamak ora Awas iki ndase wong lho Mas. Nah, pelan-pelan. Elisa ya cangkeme ya elek Ya ompangane kesampar. iya ayo cah ngawur ya ora iya iya ben ngarang ya anak ngono kuwi nggo contoh ya tur dasare ya kejaba saka kuwi ya adoh-adoh panjenengane iki penggemar seni penggemar budaya saka Klaten tekan kene men supaya iso nyumbang suarane dienggo contoh karo sing padha
nuwun sewu kadang karo beranggapan miring karo seni lan budaya. Iya. Iya. Ayo sak. Aturke kembang rawe. Monggo. Yuk, dados. Kok ame-ame ning ora nganggo kae mau. Ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu.
sami-sami. Nyo amplope ana di 300. Matur sembah nuwun. Loh iki diparingi matur nuwun ngeten niku. Bener. Nek muni ana dit matur sembah nuwun. Masih bersama. Iya. Ya nyenengke ya ya Mbak Elisa Orkarus Alaso ora Oskarus udu mau ngarani bapake mau Oskarus Alaso or mboten napa-napa niku bapake wau sing marake kula saged sekolah Pak. Oh sok iso nggih niku sik ngeloloske kula bidik misi niku bapake wau dadine salah rapopo bidik misi ki apa bidik misi sing marake aku sekolah ra bayar. Oh mulane kowe saiki rada peka wong sekolah ora bayar. Iya sekolah ora bayar. Sekolah iku kudune bayar kok dadi ora bayar. Ya ora apa-apa ya, Mak. Ki seneng pamundutan pirang-pirang no? Ya. Terusan nyuwun lagu Nyidam Sari Mbak Tatin. Oh iya. Iki wis ditransfer ning nggon aku sak yuta iki kok bakal aku nutup sik. Iya. Ora apa-apa, ora masalah. Iya. Karo nyuwun lagu kangen Mbak Tatin meneh. Ya. Iki saiki ditari wae sing arep diparingke kancane sapa? Ya kangen utawa Nyidam Sari. Diparingke sapa sing kira-kira Mbak Tatin ki ikhlas? Ya, aja dipek kabeh. Nek dipek kabeh engko ndadeke tiba-tiba sugih. Ha iya. Terus nglelengi ra jamak-jamak engko. Heeh. Sapa arep keke sapa Tin? Karo nyilih sing Nyidam Sari apa sing kangen? Ya. Hah? Kula ta? Heeh. Kula sing akeh wae. Sing akeh Nyidam Sari. Ya. Sing kangen ki ning amplope tak tilekane sik. Oh ya. Ngono ya. Ora apa-apa. Ya, sing kangen tok keke sapa? Lah manut jenengan. Ora kowe kok sing duwe kuasa kowe kok. Lah kak kula. Ha ya wong iki sing nyuwun tembange piyaine sing ngersake kowe sing nyekar ning gandeng tok weneke tok wakilke ciri isi istilahe kaya ngono. Iya. Nggih. Sapa? Gandeng Agnes Rata melu ya Agnes wae. Oh ya. Agnes, yo. Separo wae lho, Nes. Kok isih malak ora separuhnya Nesnya. Ana dite 100 jerone Nes tak tambahi 100 meneh dadi 200. Ya. Iki tambahi ora cukup nggonamu lho, Tin. Iki tambahi saka kaikhlasanku. Ya, nyonya. Ya nembang sing apik no. Ya. Tampani. Ya. 200 kae nek klemu nembang kuwi lahir batin kuwi bakale ndagingi. Iya. Amin. Sak yuta kae nek nembang ora lahir batin marahi penyakit. Iya. Ya. Dibawani. Nah, iya. Ora apa-apa. Kangen apa tembang kangen, Pak? Tembang kangen. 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 Oh, nggih. Kangen sing pitung sasi lawase nggonku ngenteni. Oh iya. Nek tembang kangen wis biasa, nek kangen ki pancen angel. Iya. Dibawani kangen ka dibawani apa to anune kae bojone bawane kae? Kangenku tanpa upama. Kangenku tanpa upama. Iya. Nggih. Nano. Ya. Mangga. Kangenku tanpa upama mong sliramu kang dadi palenging ati Neno. was anggonku nangga Wajan nganti mempeng banget le nyuting wong siji kamerane loro. Iya.
ngisor dhuwur. Lah iya, kae masih kae ya alumni SD Kanisius nggih. Ah, SD Kanisius Sengkan mau tepungan karo aku nderek nyuting Mas kula nggih SD Kanisius. Lho, kelas pinten nek umure sementen iki aku? Sliramu tansah ngledo Mengko Mas Arka ngendangi anu ya Nyidam Sari. Oh iya, heeh. Wong ngiling joget ya ora patek apik. Ah iya. Ming gayae entrok. Nik. ngelingono rikala jaman ke pungkur sliramu nate ngendika Wola nyones nyoganes Napa? rujak Oh, tak jeruke. kira kula yo nes. Oh ya kok kowe wis kok ya. Rujak jeruke ana duwite iki. Ya. Nya, ya rene. Sekeng kula, Pak. Mah ika wae rene ayo. Gedok ora? Brangkang nek. mengke temumplak Wong lagi nembang kok nampani dhuwit. Iya. Iya. tresna lair trusing bahaten neno kundadet ayo engko terus didangdutke ya Nyidam Sarine ben ngendang Mas Arka ya ayo mangga pitung sasi lawase nggo nganten mung sliramu wong bagus anti-anti mung tansah ngimpi jroning ati kangenku setengah mati jarang kula yo masih
Iwas saka kono wis kaya nerada. Kok pas rambung. Tekan gone entek wae perkencang. Iya. Ayo iki jatahmu iki Nes ya. Tambani. Matur nuwun nggih Mbak Tatin. Matur nuwun. Iki bagi-bagi ora? Apa meneh iki? Ya apa iki? Iya. Pak Ferry Suranto. Oh iya. Sudah masuk. Wah iya ini sudah saya baca ya Pak Ferry Suranto saka Bogor. Oh iya. Ditambahi Maseno didum kanggo sinden sedaya. Salam budaya, matur sembah nuwun. Sudah masuk transferan 1,5 juta. Wah, jan wis. Iki tenan ora Gun? Oh, asli. Itu asal ngetoki karo tengah burblong ayo wis. Yo, mengko didumke. Ayo Tin, gentenan kowe. Nyaur utang. Yo. Ayo saiki wis silen ngandhen. Sinden milenial iki ya larang ya padha ya ora. Medune we kaya brahala. Ya ora apa-apa nya, sayuta. Nggih. Talangi sik. Saking sinten? Saka Pak Ferry Suranto. Raden Ferry Suranto mbiyen tau ngundang awake dhewe ning Tangerang. Matur nuwun Pak Ferry, mugi ora lokak ning saya kebak. Napa lho? Ngapa? Kok angguk? Ora apret wong aku ki mengo ngene iki kambeku sampluk ming dadi makrek. Ora kok maido. Ya, terus sing karo tengah. Heeh, didungke kanca-kanca presiden. Wah, jan. Wis. Ya, didungke iki sinden-sinden kuwi. Kula. Lah iya iki dienggo saka nggih. Pak Ferry dienggo sinden-sinden. Nggih. Wiyagane oleh ora iki? Empuk kaya wiyaga wis mulai do. Mah. Iya, wiyaga urung cair. Nah, Pak Ferry nonton kok iki engko rak ndur transfer meneh kagem wiyaga. Sing iki wis dinehke urung? Wis. Urung, Ding. Kira tak dadekke siji karo celengane wiyaga sing ning rekeningku. Sing wiyaga lho. Sing 44 kae lho. Ayo tak dadekke tadi 45. Terus kok dibagi bareng. Iya engko dibunul santai wae. Kok trima ora, Cah? Ayo. Munio serentak. Ora. Ayo. Ora meng aku wae sing dijokke. Coba tarenono, trima ora? Lah trima ora? Trima ora. Kupingmu krungu ora? Ya nek trima ya aja kon aku kon jalukke jalukke ngono. Sing ngomong ngono sapa ora ana wong gawe-gaweane kowe wae. Maksud mboten lho. Jenengan nek oleh transferan menggari ngemehke ngono lho maksude. Kon apa? Ngenehke. Kon ngenehke sapa? Neke sing dikeki. Arep nggo ngopo? Ra wis do cukup to. Senengane nek karo dhuwit kok do saru lho tak. Wis tak gawane sik. Argo ngapa? Hah? Aku kebutuhanku oke kok. Arep nakal ya. Ayo, lha kowe iki tak takone arep ngopo ya ora wangsulan ora. Ayo kene Bang. Nyidam sari kok sak yuta nyidam sari apa? Lah kula ya ora njaluk lho. Ayo wis ben men. Saking ngapike Pak Ferry ngono kuwi. Ora apik mergo Pak Lah Ferry. ngapa? Mesake karo kowe iki memelas. Heeh. Iya. Sinden kok lemu ning kok lemu gombong. Maksudnya? Coba tak kirimane duit ngono, Mbak. Ya ora apa-apa, mbok do melas ro aku ben aku ya akeh dite. Ora kaya dalange pelite ra momong. Aku nek minta uneke kaya ngono wis ora ikut babar blas. Ora tak anggap ming tak anggap anu anjing menggonggong. Iya. Sapa sing anjing? Istilah peribahasa lho, anjing menggonggong kafilah berlalu. Dadi nek nggunake aku pelit ora apa-apa ning sing dadi nyatane. Iya. Lah nyatane pelit ra? Heeh. Anu apa? Maksudnya wis akeh dono sosial kuwi wis akeh dadi ora sah. Sing niteni ora kowe kok, sing niteni Gusti sing akarya jagat. Nek mengko sing muni pelit ning Ngapa? Gusti paring dawuh Sena iki ora pelit.
Wah, niki tetep aku percaya karo Gusti. Nameng kowe ngopo? Aku ki mergo muni pelit mergo ora tau tak keki kok dadine kowe muni pelit. Coba kowe tak keki nyanyone. Pak Seno menika blebel lumo betah ngelih. Lah ya kan nyatane, aku ngomong nyatane lho. Wis ben mengke wae. Wis gek Ya. nembang. Sing ngendang arka, wong aku ra iso joget. Nah iso kok ya kudu ngakoni ora. Joget komeng kaya mentok mlaku. Ya mesa kaya mentok bane kaya patung. Sapa sing kaya patung? Lah mbah, Kaya ora ana ya kaya mentok mlaku anggere telung jangkah nelek telung jangkah. lah lumayan lho mentok iso megal-megal lho. Ameng mentok ora rupane rak ngisini-sini. Oh, dikandani bentange sini-sini. Ameng kon ora ngetok kowe ngetok terus. Nang nggih bawa mboten. Nganggo kok komplit sak yuta ya meng ujuk-ujuk ora. Ya nek wektune selak entek bareng. Pas wektune isih akeh wayangan isih tekan jam 4 kok wektune selantek. Ngenyang terus kowe. Ngenyang terus. Kenyang ya ora dadi-dadi no. Kelarangan. Duh wong bagus. Ngono kok sak yuta. Ngapa lho demah rentok ya demimil wae. Tukoke kasure ming 500. Kasur apa 500 sih? Ya? Kasur isi ban. Sofa. Sofa? Ah iya. Meng omah tikus 500 sih. Apa jening ati Kangge semangat wiyaga Mas Seno transfer 1,5 juta. Ya. ora nek dikeke ra sah gelem cok ra sah ditabui. Ora gelem ya ora apa-apa. Tapi ngomong tok sah. Ora nabuhi ra apa-apa nganggo tip ya jalan kok. Aja nganggo tip. Aja nganggo tip. Jalan internasional kok ngel. Mungsuhe ming Junedi. Wes gek dikeke. Ayo engko sikik. Lah, Ya ditandu sikik. Nek kira-kira Pak Ferry iki maringi genep 5 yuta didung kan iso rata. ditandu cok, sabar ya. Ben wae. Iki aku nguji ketabane kanca-kanca. Kira-kira melu aku iki lahir batin apa ora? Oh, ukurane ngono. Ah iya nek ora lahir batin berarti memang arep dogem remeng gogulak dolamu. Kuwi jare ora lahir batin. Nek lahir batin iki pun diasta mawon Pak Benjang kabijaksanaan iku. Jenengan ki ya kurang sugih apa piye ta? Kok Nyanya ndak cerewet. Nah, mbok ngono ki lho, disekseni loro setengah lho. Narai penyakit. Ciro lupatmu. Cerewet rasa ngitung apa kowe? Kata uruh duit kowe ya. Orang nek kepunjilan barang lho. Ora, aku ya apal kok. Dijiku ki nek ngene-ngene iki langsung bener. Aku Kurang. Ayo karo nembang kowe kira. Oh ya. Asal ngurusi aku kok ya. Iki jumbo karo lakone sang guru sejati. Oh. Kene liwat sapa? Kae sapa kuwi? Apa nganggo nesu ngapa? Ora nesu, tegas iki ngene iki. Esuk Februari aku gawe kanca-kanca. Kanca apa? Ganti. Gawe kanca wiyaga esuk Februari. Aku arep golek kanca wiyaga sing tuwa-tuwa kae. Enom-enom iki malah ngrekoso ya, anggere umur 50 kali nabuh ming ana transferan ming lho. Transferan ki apa? Menek takoni karo penonton, Pak, wonten transferan di transferan ki napa to, Mas? Adong, cepet sugih aku. Wis lunas ta? Wis ta? Wis do gek dong guyu.
Oh, sing 44 durung ya, Pak? Apa? Sing 44 durung. 44 opo arep diurgum nang kene saru ya nang ben nang rekeningku wae nek Ya aku kanca-kanca. pengelingke. Kanca-kanca butuh tak anu. Kok nek kira-kira tak nggo tuku apa-apa tak duduhke. Iya hasilnya kanca-kanca. Senek kanca-kanca takon sing kawan dosa sekawan, Pak. Tak tukokke lemari ukir. Ayo do nyimpen sandangan ning lemariku. Ayo. Wong nandang as mara apa awakku dewe Kae pendopo sing sok nggo latihan kae, kerak rungono kamar mandine. nggih. Sing 44 sok nggo mbangun toilet. Toilet kok 44 ki toilet apa? Ayo sing mewah kok ya. Nek Engko nek do latihan kan do pipis ning kono. toilet sing ana TV-ne. Oh iya, ana kaca pengilone barang. Celek. Pokoke temboke segi 4 kae tak ana kaca kabeh. Dadi manggere bar godhok ngadeg terus. Ngapa nek ngene iki? Ambo. Rapike ya kaca. Nek dah tewa. Ngapa lho? Bayangke ngilo. Ora iki kancaku lho do cerewet bae ora. Walas sana mring wak mami Besok kapan? besok kapan katekan Sik, iki aku kok curiga ya, Tin. lah napa? Sing terakhir Ferry Suranto kangge semangat yoga transfer 1,5 juta. Iki tulisane wong wedok. Lah Iki engko gek gaweane Prastiwi. lah apa bedane Iki- wedok karo lanang? Tulisan sapa, Gun? Tulisanmu? Oh ya wis, kok tulisanmu kok cah wedok. Kok gek kowe nek mbengi tetek. Iya, calanan kok nek nguyu ndodo. Malah walian ya. Cecer lan wong bagus Umpamakna umpamakna nahkoda tanpa tanpa prau sasadarat ing jalatri nyidam sarias. Ayo 1 juta lho iki, sing gawe kudu manut aku. Nyidam sarias moro. Ngono kuwi, pokoke ngono kuwi. nyidam sarias Salah. Nyidam sarias. Yo. nyidam sarias aku medun Medun. piye Pak? Ora ning dhuwur terus nganggo medun barang. Nek diwarai to Nyidam sarias
Ora apa-apa. Nyidam sari Ora iso. ora langsung nggih to Ora. nyidam nyidam sari Mara. Wah, keploki lenelek saya kerep. ngeleki sapa Ya, upama sliramu sekar. Monggo, ya. upama sliramu sekar melati aku tumbang nyidam sari Gelang.
apa-apa aku muni ala-ala kok. Ala iyo. Nah, aku sing nyawer paling ming 75. Ya wis ora apa-apa, bejet-bejane dhewe-dhewe. Tur Mbak Tatin iki ya le merangkak dari bawah ya ora kurang-kurang. Nah iya le berjuang supaya mencapai level yang sekarang itu memang tidak susah. Iya. Mula ya wajib diacungi jempol. Ya aku ora ngacungi kepel barang kulino kono. Iya. Ya wis ngono ya Mak. Iya. Ya waktune ndak selak ngoyak iki ditunggu lelakone sak banjure no. Iya. Ngisor katon sintru kaya ana prahara. Oh ladal. Eneng apa Kakang Rukmuka? Teka ngisor Gunung Candramuka alastik brasara ndak sawang saka kene katon bubrah slangkrah ora karu-karuan. Aku dhewe ora ngerti. Oh ladal kok dadi tumpuk matumpa lelakon ingkang sinandhang awake dhewe. Wiwit awake dhewe disotke dadi buta mapan ana ing guwa Sigrangga. Suwening pirang-pirang taun nggone awake dhewe golek pangan kidang menjangan. Halastik brasara persasat kaya wis gusis. Entek tapis kidang menjangan aja kok kidang menjangan kethek wae wis ora ana. Kabeh entek dipangan awake dhewe aja kok kethek regul wae wis ora katon. Kedadak lah kok dadi ana ketiga ngerak angagak-agak banyuning sendang asat. Kowe karo aku ora iso ngombe aja kok banyuning udan nadyan tetesing ngembun wae kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Yen pancen kaya ngono apa ora luwih prayoga niti priksa ngisor kae ning apa? Hayo Rukmakala. Mbok menawa iki dadi jalaran yen pancen ana wong kang ngrusak ana ing alastik brasara. Cetha yen kuwi dadi utusaning dewa dadi panganing awake dhewe. Ladal ayo Kakang Rukmuka tak derekake. Rukmakala iya. Rukmakala, apa Kakang? Kowe goleki ana ing kiblat kulon, aku nasak kiblat wetan. Lah kok dadi saya cedhak papan nggone bubrah slangkrah alastik brasara. Oh, ladal iki menungsa sing ngrusak alastik brasara. Ana satriya gedhe blengah-blengah pakulitane kuning nemu giring. Ndukiri watu-watu sing gedhe, wit-wit sing gedhe dirubuhake kaya goleki sawijining wewujudan ana ing alastik brasara. Wah, ladal iki kang nggone kowe karaku iso urip sateruse ana ing guwa Sigrangga. Mbok menawa satriya iki ingkang wis diutus dening dewa dadi panganku lan panganing Kakang Rukmuka. Aja grusah-grusu dicaketi dhisik ditakoni apa wigatine. Dene ngrusak alastik brasara. Ayo Kakang tak derekake Kakang Rukmuka.
ora keperanggul mungguing ayuda kepapak bawatnya bentar bentar kepapaknya mungguing ngaloka lara opo to bareng tak cedhak yo dedeg piadeke meh padha karo aku ora jalma pinilih Gus aja mati tanpa aran sapa kowe ya teko kowe wani ngorak-arik wana Tibrasara sumuk nyawamu pengen tinjung akhirat kowe wani mlebu telenging wana Tibrasara wah apa iki kok kaya keder bumine ana buta loro ndak sawang kaya Jambi Sinigar meh padha rupane padha sandhangane iki sapa akon karo aku sing tunggu alas Tibrasara sing ngreksa Gunung Candramuka papanku ana ing Guwa Sigrangga aranku Rukmuka iki adhiku Rukmakala ya aku Rukmakala kowe sapa Raden takon karo aku Raden Bratasena Raden Bratasena ya apa wigatine dene kowe ngrusak alas Tibrasara kowe gedhe mbok rubuhake watu-watu mbok glindhingke nganti bubar buron-buron wana padha pating slebar ora karu-karuan kowe ngrusak tentreming wana Tibrasara aja ngluputke kelawan aku nanging dadi weruhanamu yen tanggonku ora arik wana Tibrasara mergo aku goleki sewiji-wiji ingkang dak upati apa sing tok goleki kayugung susuing angin kepasang yugya katujuh ngenu dene aku ketemu karo kowe jari sing ngreksa Gunung Candramuka margake tuduhna kayugung susuing angin wah adalah keblasok lakumu ing atase aku ki wis tetaunan mapan ana ing wana Tibrasara wae ora urung tau ngerti kang aran kayugung susuing angin lha kok dadi kowe goleki kayugung susuing angin mapan ana ing wana Tibrasara ora adalah yen ngono pancen diloropake uripmu ning wana Tibrasara Gus kowe bali yo ora sah goleki kayugung susuing angin ora bakal aku bali marang ngersaning bapa guruku sing dawuh ngupaya kayugung susuing angin yen durung entuk gawe nadyan tau nono windanana ora bakal aku bali ngadhep kalawan bapa guruku wah bocah iki pancen soroh pati wis ora sandadak kakean gunem sing tanpa guna kakang cetha yen to bocah iki jarak tekaning pati ana ing wana Tibrasara mbok menawa iki dadi pangane awake dhewe ya terusno nggonmu goleki kayugung susuing angin ing aku njaluk karo kowe njaluk apa aku tinggalono daging setampel getih setetes tak pangane karo adhiku Rukmakala supaya nggo nyambung uripku ana ing wana Tibrasara wah yen pancen kowe kepengin njaluk daging setampel getih setetes aja mung setampel aja mung setetes nang yen bisa sak wutuhe aku wae panganan gedheku umbenen karo adimu Rukmakala wah dalah ikhlas karo nyawamu ora ikhlas sebab apa yen pancen ikhlas aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging carane kebo sapi jagalan dhisik ya wis mbok jagal aku bakal mbok kapak-kapake manut nah yen ora iso jagal Bratasena malah buta loro tak jagal dening Bratasena wah lah suarane kok ngatoske weteng ora wedi mati kowe urip ana ing alam padang ora bakal aku wedi kelawan pati jernyatane uripku mung minangka dadi paringing sing maha kuwasa rasah mejang kaya pendhita mapan tak gigit janggamu kemrocos getihmu ak sesep dagingmu hak beset tak pangan karo kakangku sing prayitna ngati-ati
kowe ora iso mateni Bratasena malah ana buta lak duku mbondase pecah dadi lan patine wah gaglak limpahmu parat. Iso mateni gedhe ra diombe dhewe daginge ra dipangan dhewe ka mangan matamu ra apa wah arep mangane kok rekoso lho rumangsaku mung kepengin mangan daginge menungso sing gagah oh radalah ben arep ngicipi kono maju gedhe rasane seger daginge rasane enak lho apa wis iso tak cokot metu getih sedithik tak dilat wah iso wuwuh kekuatane ngiler to kowe pengen to kowe pengen kan lar kepengin wareg wetenge mbudidaya aja sak penakmu dhewe minggir aku tak ndilat getih Raden Werkudara kae
Jos piye? Wah, tak cokot gulune kaya karet ban. Ora tembus. Ora iso nyokot gulune Raden Bratasena. Walah piye? Apa ya kelakon awak dhewe ora entuk pangan dewa. Lah piye Kang aku manut karo kowe. Ning yen satriya kae diujarne mesti bakal ngrusak Tebrasara munggahe guwa Sigrangga gedene Gunung Candramuka. Yen ora iso mateni satriya kae wajib diundurke ditokke saka Tebrasara. Ning nyatane Digdaya Sekti kalintang jayaning perang kerubut wong loro mesti ora bakal monggo mulya Kang. Mangan aku mungsuh karo aku ijen padha ijen kalah kok ngrubut. Wah, buta model opo? Aduh. Piye Kang? Aku ditonyo. Wah. Mulya. Iso ngalahke Bratasena. Bumi langit tangkep. Mutao ya ora ana apa-apane. Ming angin. Ora mangan apa-apa. Ayo lagi sabato. Ora nuduhke kayugung sesuai angin malah gawe patine Bratasena. Sumuk nyawamu. Piye iki? Halo. Ayo dikerubut loro, Kang. Ayo dikerubut loro. Mumpung wonge tenger-tenger tubruk wong loro dadekke pangane awake dhewe ya. Wis ora usah dadak mikir mati, mikir loro. Mikir mati mikir loro ora entuk pangan bareng wae mati kurang kenceng kowe sing kurang kenceng sing tok sikep ki bangke aku. Apa iya mempengmu ra jamak-jamak mula dipisah gampang ra jamak-jamak. Walah aku ki waton bangkean ya lak sikep mbodake sapa ngawur wae. Ora piye iki wah cilaka kowe karo aku mesti mati kan. Kowe karo aku mesti mati. Iki mengko mesti didu sirahe. Ora omong-omong ngono kuwi. Malah ngomongi didu sirahe. Kene iki lagi mikir malah tok jelaske ora. Oh iya lali aku Kang. Wis kebacut kok lali-lali ora. Wah,
pecah siramu ngandel ora. Wah iki aja ngomong. Malah muni ngandel ora modar kowe. Aja. Den Kumba mestakaning Sang Rukmuka miwah Sang Rukmakala. Nalika semanten sirna Margalayu pecah mestakaning yaksa kekalih. Njur babah mungguing dadah, tutuk ngorok kaya kawah. Datan mobak, datan musik krana sampun sirna Margalayu parandening mangke. Ana kalaning jagat gawaning para dewa. Ilang musna kuwandaning Sang Rukmakala. Kagiat Sang Raden Bratasena duwi mulat rawuhipun ingkang eyang Sang Hyang Bathara Indra miwah Sang Hyang Prabancana kaya kagiat inggih panenggawa. Andra ingkang